dungan ini dungane wong tuwa, utamane dungane ibu-ibu. Mila bapake Imam Syafi'i menurut siji riwayat bapake Imam Abi Hanifah nate kan salah sijine udan piambae niku melampah-melampah teng pinggire lepen. Nah nalikane piambae melampah teng pinggire lepen iki tenggene lepen iki enten tupah, enten apel sing kintir. Kan pun kintir tenggene lepek. Akhirnya dipun pundhut. Badane dipun pundhut terus dipun dahar nalikane piambake buka. Dan iki nek cara piyang biyen nggih to, nek cara tiyang biyen sing kintir tenggene kali niku lho dipun dahar niku piambake niku sing angen-angen niki halal napa mboten. Akhirnya abai Imam Syafi'i niki badane pun dahar piambake niki terus angen-angen. Lah ya to. Apel sing kintir tenggene kali iki mang halal apa ora? Kadung tak panen. Terus ngeten iki mengke dadine daging kaya napa? Padahal nek pun dadi daging kan dagingnya daging haram. Mila dipun aturaken panganan haram niku kan dampake kan sak pirang-pirang. Sing nomor siji dagingnya daging haram. Sing nomor kali atine peteng. Sing nomor tiga nek digawe ibadah energi niki kan dados sumber saking energi sing haram. Ngamali mboten diterima kali Gusti Allah. Nomor sekawan dungane gak dijabahi kali Gusti Allah. Akhire piambake niki angen-angen. Sejene kisape mbiting tenggene dina kiamat piye? Badan ini ku kepikiran, mboten saged-saged tilem mboten. Awake dhewe ngenteni katutan sak pirang-pirang ngoten kan panggah angler mawon nggih to. Nek cara tiyang biyen kan katutan barang titik niki pun krasa, mboten iso. Ati niki krasa. Akhire piambake angen-angen. Sak sampune piambae angen-angen terus piambae wah niki kudu golek halale iki. Kudu golek halal. Wah, lan niki terus sing duwe apel niki sapa niki? Akhire wah iki kudu tak turut niki kali. Akhire diturut munggah. Dicocokno niki. Iki kan apa nenek wit apel mangklung tengene lepen ngono wae dicocokno wae iki dudu iki. Terus enten malih wonten kowe iki dudu iki. Akhirnya niki enten wite tiang, sing tiang niki apelin niki cocok kali apel sing ceblok tenggene kali wau. Matur-matur wau berarti niki sing gadah tiang niki. Berarti aku kudu sowan, aku kudu njaluk hal. Akhirnya piambai estu sowan. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Maten, enten opo sampeyan niku sinten? Kula niki Ahmad, griya kula ngriku. Ene apa sampean ngriki? Nyun ngapunten ingkang kuwatah. Kula wingenane niku pas melampah pinggire lepen niki enten apel kintir. Hanyut terus kula pundhut kula dahar. Badane niki niki kula terus angen-angen apel niki halal napa mboten, apel halal napa mboten. Niku bawa kula turut pinten-pinten kilo kula cocok-cocok niku kok cocoke kali gadahi apel panjenengan niki. Mila kula nyuwun dipun halalaken. Sing di omah niki nggih angen-angen. Iki nek wong apike kaya ngeten, salehe kok kaya ngeten iki. Akhire diuji kali sing gadah griya niki. Aku gelem ngalalno apel sing mbok pangan mau sing kintir teng kali wau, tapi syaratnya sampean kudu dadi kodamku, kudu buruh ning nggon aku kene suwene 2 taun. Ngeten niku nek awake dhewe kan rati halan ora pateken nggih to nek awake dhewe. Nek tiyang niki mboten ya. Oh nggih, astu nggih. Sing penting benjing sak badane kali 2 taun dipun halalaken nggih. Ya pokoke sampean ku gelem dadi buruhku kodam ning kene suwene 2 taun tanpa upah engko tak halal. Nggih. Akhire astu. Bapak Imam Syafi'i menurut siji riwayat Bapak Imam Abu Hanifah niki piyambake niki dadi kodam teng ripune suwene 2 taun demi namung
apel sing pun didahar niku lho kanjenge dipun halalan. Sasampune genep kali tahun piyambake ngadep dateng niki sing gadah kebun niki. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Pak Haji, kula dados podhame panjenengan iki pun kali tahun. Kinten-kinten apel ingkang siyen kula dahar kita jenengan halalaken napa mboten nggih. Pun saged dipun halalaken. Akhire dawuh Pak Haji niki, yoga wis tutup senajan wis tutup rong tahun tapi ana syarat maneh. Syaratnya napa Pak Haji? Kudu gelem rapi karo anakku. Aku duwe anak wedok, anakku niku picek, dingklang nggih to, lumpuh. Terus tangan ini ki buntung, budek. Nek sampean gelem ngrapi anakku sing picek, budek, bisu, sikile niki lumpuh, nembe tak halal. Lho ngoten. Malaikatil mukarrabin sada di sufiat al-faqihin salafi salihin masyaikh aimatil mustaidin Yahya Syarafuddin An-Nawawi musannif badal kitab bani abbain laumul fatiha awd Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Faqala mukaddawu sopan musannifu kiai musannif babu tahrimi dulmi utawi kikubab mertela aki harami nganimoyo. Bab ini menerangkan tentang haramnya berbuat aniaya kepada orang lain. Wal amri lan perintah birotil mazolimi kelawan bali aki penganiayan. Dan juga menerangkan tentang perintah mengembalikan barang-barang yang diambil dari orang lain dengan aniaya. Berbuat aniaya kepada orang lain, ini ada tiga macam. Yang pertama, berbuat aniaya pada badannya, seperti memukul, mencubit, menyakiti badannya. Yang kedua, berbuat aniaya pada hartanya, mengambil, mencuri. Yang ketiga, berbuat aniaya pada kehormatannya, seperti mencaci, mensiarkan celanya, dan yang lain-lain. Semua ini termasuk dosa hak adami. Yang dosa hak abad adami ini lebih berat dibanding dengan dosa hakullah. Dalil yang mengatakan bahwa berbuat aniaya kepada orang lain ini hukumnya haram dan tidak boleh, antara lain qala wasdawu sapa Allah taala malid dzalimin min hamimin wala yaqwala syafi'i yuta
mali dolimina ora ono iku keduwene pira-pira wong kang ngani ngoyo min hamimin utawi sanak raket kang manfaati. Orang yang berbuat aniaya ini tidak ada yang bisa menolong ketika diadili oleh Allah, ketika azab Allah Ta'ala turun kepadanya. Wala syafi'i yuto, dan tidak ada orang yang bisa menolong. Waqala lan ngendika sapa Allah, wa malil dzalimina min nasib. Malil dzalimina ora ana iku keduwene pira-pira wong kang ngani ngoyo min nasirin utawi wong kang bisa nulungi. Orang-orang yang berbuat aniaya ketika diadili oleh Allah, ketika azab Allah Ta'ala turun kepadanya, dan ketika besok oleh Allah dimasukkan ke neraka, tidak ada yang akan bisa menolong. Wa amal ahadis ana penutawi piro-piro hadis, wa minha mengkoiku setengah saking ahadis, hadisu abidhar utawi hadisi abidhar radhiyallahu an al-mutaqaddimu kang wis dingin fi akhiri babil mujahadah, ing dalem akhiri babil mujahadah yang dulu telah diterangkan. Kemudian yang kedua, wa an Jabir lan den riwayatake saking sahabat Jabir radhiyallahu an anna Rasulullah setuhune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sapa Kanjeng Nabi, itaku padha wedi sira kabeh adzulma ing gawe aniaya. Gawe Kanjeng Nabi, panjenengan semua takutlah untuk berbuat aniaya kepada orang lain. Maksudnya kita ini oleh Rasulullah dilarang untuk berbuat aniaya kepada orang lain. Orang yang berbuat aniaya kepada orang lain itu setidaknya ada 7 dampak, ada 7 akibat. Yang pertama, perbuatan aniaya ini akan menyebabkan napa niku? Peteng tenggene dina kiamat. Jadi perbuatan aniaya yang dilakukan di dunia ini besok akan menghalang-halangi atau membuat kerepotan bagi piyambake binding nalikane dina kiamat. Niki hadise. Kita kuat yo sira kabeh azulma ing gawe ngani ngoyo, fa inna zulma krana setuhune gawe aniaya iku zulumatun dadi sebabe pira-pira peteng yaumal kiamah ing dalem dina kiamat. Maksudnya orang-orang yang ketika di dunia ini berbuat aniaya kepada orang lain, besok di hari kiamat ia akan mendapatkan kegelapan-kegelapan yang menyebabkan ia tidak bisa masuk ke surga. Wattaqulan wadiyo sirokabih asyuha ing medit, dan takutlah kalian untuk berbuat bakhil. Karena apa? Fa'inna syuha krono setuhni sifat medit iku ahlakang rusak apa syukman ing wong kana kang ana sapa man iku qablakum ing dalem sak durung sira kabeh. Karena dulu banyak sekali orang-orang yang jatuh pada kerusakan karena berbuat bakhil. Mergane napa? Tiang niki nek bakhil kan iman dateng bandane. Nek iman dateng bandane, nomor satu zakat tidak pernah ditunaikan. Yang kedua, ia tidak pernah infak dan sedekah. Kemudian yang ketiga, ia akan berebut harta dengan orang lain. Yang keempat, ia akan menjadi orang yang dengki terhadap penghasilan orang lain. Akhirnya orang-orang yang demikian ini jatuh kepada kerusakan-kerusakan dan kehinaan. Wong niki nek loman, nomor siji atine padhang, atine jebar. Sing nomor loro, wong niki nek loman kan imane dhateng Gusti Allah niki kuat. Kenapa? Karena ia akan senantiasa bersedekah dan yakin terhadap balasan Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, orang yang loman niki kan koncone kathah.
Wong niki nek loman kan bojone seneng, anake seneng, maratuane seneng, ponakane seneng, tanggane seneng, dulur-dulure seneng. Tapi wong niku nek bakil, bojone geting, mantune geting, anak-anake geting, putune geting, ponakan-ponakane geting, tangga-tanggane geting. Orang itu kalau bakil, imannya kepada Allah Subhanahu wa taala tidak kuat. Orang ini kalau bakhil, hatinya berarti kan kotor. Mboten iso jembar. Akhire mboten gampang oleh hidayah Gusti Allah. Orang ini kalau bakhil, hartanya akan kecampuran barang haram. Kenapa? Karena ia tidak mau zakat. Orang ini kalau bakhil tidak mudah mendapatkan doa dari orang lain. Mergo digetingi kali wong akeh. Nek pun kaya ngeten iki kan akhire niki kerusakan-kerusakan yang ia dapatkan. Kamalahum gelemake apa suh ing man ala ansafaku ing atase yen to oleh ngilekake sapa man bimaahum ing getihe man. Dadi orang dulu banyak yang perang. Orang dulu banyak yang bertengkar. Orang dulu banyak yang paten pinaten saling membunuh. Ini semuanya pangkalnya kan ekonomi. Sakniki mawon sedaya niku pangkale niku ekonomi. Jadi perang dunia ke-1 niku juga berebut ekonomi. Perang dunia ke-2 juga berebut ekonomi. Arab Spring gitu, di Arab yang sakniki negara niki berantakan semuanya. Ini juga karena ekonomi, karena berebut ekonomi, berebut energi. Karena negara-negara kapitalis, negara-negara besar itu tidak ingin kehilangan sumber daya alam untuk menopang energi mereka. Jadi sedaya niku ekonomi, sedaya niku penghasilan. Panase politik niku nggih ekonomi. Winginane pilpres sing kaya ngoten nika niku kan nggih ekonomi kan. Jadi kelompok Orde Baru, kelompok yang dulu disingkirkan kelompok itu semuanya kan ekonomi. Lah wong niku nek bakil niku akhire tukaran. Kali dulure tukaran, kali tanggane tukaran, kali koncone tukaran untuk berebut penghasilan kali berebut ekonomi. Lah wong niki nek loman kan boten gitu. Mula wong niki nek loman selamat. Yang niku nek bakil akhire tumibok tenggene kerusakan-kerusakan. Wastahallu lan padha ngalap halal, wong niku nek bakil akhire ngalalne barang haram. Mergo wong niku nek bakil niku sing diburu kan penghasilan. Kelangan titik ngoten getun. Tur piyambake niku serakah tenggene bondo sing akeh. Nek pun kaya ngeten iki anggaran fiktif, markup, ngapusi gitu, korupsi, mengambil hak orang lain, wastahallu makarimahum. Makanya dawuh Kanjeng Nabi ada dua hal yang dua hal ini sangat jelek untuk kita lakukan dan akibatnya sangat fatal. Yang pertama adalah berbuat aniaya kepada orang lain. Yang kedua bakhil utawa medhit. Wa an Abi Hurairah lan riwayatake saking Abi Hurairah radhiyallahu an anna Rasulullah setune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala ngendika sapa Rasul la tu'adunna yakti bakal den tekani temen sira kabeh al-hukuku ing pira-pira hak ila ahliya maring ahline hukum yaumal kiamah ing dalem dina kiamah. Jadi dawuh Kanjeng Nabi semua makhluk niki benjing tenggene dina kiamat niki akan dituntut haknya perihal oleh ngopeni terhadap hak orang lain. Jadi sedaya tiang niki benjing bakal diadili kali Gusti Allah oleh serambung lan oleh muamalah dateng tiang pintu. Malah-malah boten manungsa tok sedaya makhluk. Sehingga sampai ketika ada pertengkaran antara
domba satu kepada domba yang lain. Dadi nek enten wedhus sing biyen nalikane teng donya niki nate nyeruduk teng kene wedhus liya. Nek enten pitik sing biyen nalikane teng donya niki nate nukari dateng ayam liya. Nek enten lembu sing lembu niki nalikane teng donya niki menganiaya kepada lembu yang lain, ngeten iki mawon sedaya benjing diadili kali Gusti Allah. Cuman untuk hewan-hewan niku setelahnya ada pengadilan kali Gusti Allah terus dilenyapkan. Ngarani didadekne lebu kabeh. Tapi nek menungso setelahnya diadili ada yang masuk neraka, ada yang masuk surga. Tengene keterangan lintu nika lho nggih, benjing pitik-pitik ngeten iki dikumpul ni. Ayam-ayam iki mulai nenek-nenek dulu dimulai bibit ayam yang pertama, lembu-lembu, terus domba-domba. Niki sedaya badhe dipun kumpalaken kali Gusti Allah diadili. Menungso nggih ngoten. Cuman bedani untuk hewan-hewan ini setelahnya diadakan pengadilan di hadapan Allah, terus kali Gusti Allah Taala dilenyapkan, dihilangkan. Tapi nek menungso badani diadili niki terus ditimbang ngamali, dihitung ngamali gitu, dibuat pengadilan ngantos-ngantos mungkin orang-orang yang pernah berbuat aniaya kepada orang lain ngeten iki diadili. Carane ngadili ngamal sae nyawahe dhewe damel ngepuki kepada orang-orang yang pernah dianiaya. Nek pun tek sedaya dosane wong-wong sing dianiaya niku dipundhut diweni awake dhewe, badane niku terus mlebu swarga napa mlebu neraka. Dadi adzulmu berbuat aniaya kepada orang lain niki akibate nomor 1 waudzulmun yaumal kiamat. Besok di hari kiamat akan menjadi penghalang. Sing kedua, akibat dari perbuatan. Niki ekornya apa mau dihilangin ben saged. Enggak ada ekornya. Dadi nek azan niku ndamel eko tapi nek ngaji ben sah eko blas. Yang kedua, akibat yang kedua, perbuatan-perbuatan dulmu, perbuatan-perbuatan aniaya ini besok akan diadili oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga mungkin tengene hadis sing wingking niki banyak orang-orang yang dulu ketika di dunia niki ketoke mumpung ibadah. Ketoke jamaah salate mumpung, ngajine mumpung, dikire mempeng, maca Qur'ane mempeng, sedakoe mempeng, tapi nalikane dina kiamat sedaya niku entek. Nek ngarani mengke wong sing bangkrut. Yang Nabi mengke teng wingking niku tangkret dhateng para sahabat-sahabat, benjing tengene dina kiamat niku kathah wong-wong sing bangkrut. Sampeyan semerep to sahabat wong sing bangkrut. Wong sing bangkrut niku ge tiyang-tiyang sing ketoke mumpung nyambut gawe tapi bae utange kathah Kanjeng Nabi. Lah ngono. Sing tak maksudno bangkrut ibadahe, bangkrut ngamali. Lah nggih niku sinten Kanjeng Nabi? Wong-wong sing ketoke nalikane teng donya niki ngibadahi kathah tapi bae entek. Lah kok saged Kanjeng Nabi? Nggih, mergo wong niku senajan okeh ngamali, okeh ibadahi, tapi ketika ia hidup di dunia ini kathah ngani ngoyoni tenggene wong liya, wong sing kaya ngeten iki benjing akhire iso-iso ngamali ibadah niku telas. Mergo napa? Orang-orang yang berbuat aniaya di dunia ini besok semuanya akan diadili oleh Allah Subhanahu wa taala. Cara nih Allah Ta'ala ngadili wong-wong sing berbuat aniaya, ngamal-ngamal ibadahe wong sing berbuat aniaya ini akan diambil oleh Allah untuk ngepuki kesalahan-kesalahan
dan hak adami kepada orang lain. Mila mengki kata wong-wong sing kita iki ngamali kata tapi entek. Iso-iso malah tombok gitu. Mergo ngamali apik niki dipunduti telas, tapi penganiayan-penganiayan tenggene wong liya niki dereng telas, akhire dosane wong-wong sing berbuat aniaya niki diambil diparingno dhateng orang-orang yang berbuat aniaya. Nek pun kaya ngoten niku, nek pun ditimbang ngamali bae akeh ngamal kolone, orang seperti ini akan masuk neraka. Wa an Ibni Umar lan den riwayatake saking Ibni Umar radhiyallahu anhu. Kala ngendika sapa Ibni Umar, kuna ana sapa kita iku natahaddasu cerita-cerita sapa kita an hajjatil wada saking haji wada. Wa nabiyyu hale utawi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku baina adhurina ing dalem antarane ngarep kita. Wala nadri lan ora weruh sapa kita mah ing iku apa hajjatul wada utawi haji wada. Kapahamita saengga muji Allah ing Allah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa asnalan ngalem sapa Kanjeng Nabi alai ngatasi Allah. Sumadakaro nuli nutur sapa Kanjeng Nabi al-Masika ing ceritani Dajjal sing akeh ngumbarani ad-Dajjal rupane Dajjal. Fa atnaba mongko fa atnaba mongko dahwa-dahwa ake sapa Kanjeng Nabi fi dzikrihi ing dalem cerita masalah Dajjal. Waqala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi ma ba'asa orang ngutus sapa Allah min nabiyin ing nabi ila andarau angin perintah meden-medeni sapa Allah ing nabi umat tau ing umat nabi andarau meden-medeni ing Dajjal sapa Nuh nabi Nuh wa nabiyuna lan pira-pira nabi min ba'di dalem sausin Nuh wa inna ulan setune Dajjal iku iyak rut lamun metu sapa Dajjal fikum ing dalem sira kabeh. Pama kopia mengko ora samar alaikum ing atase sira kabeh apa mingsah iki tingkae Dajjal. Palaisa mengko ora ana iku yang fa samar alaikum ing atase sira kabeh apa inna rabbakum setune pangeran sira kabeh. Iku laisa ora ana sapa rob iku bi ahwara zat kang piti wa inna ulan setune Dajjal iku akwaru ainil yumna buta mripate kang tengen kahana aina kaya-kaya setune mripate Dajjal iku inabatun wiji anggur tobiantun kang mendulu. Badane Kanjeng Nabi cerita-cerita Dajjal iku terus Kanjeng Nabi dawuh bab dunmu. Jadi iki dipun aturaken suwijining wekdal sahabat Abdullah bin Umar niki ngomong-ngomong kali para sahabat bab haji wada. Padahal piyambake niki mboten pate paham bab haji wada. Nalikane piyambake ngomong-ngomong bab haji wada, jujuk Kanjeng Nabi niki rawuh. Bae Kanjeng Nabi jujuk enek teng ngarepe para sahabat. Lah nalikane Kanjeng Nabi muncul, terus Kanjeng Nabi niki paring pitutur. Oleh paling pitutur niki dipun kawiti kali muji dhateng Gusti Allah. Alhamdulillahilladzi ngoten kaya wong sing khotbah ngoten nika. Akhire sang sampune Kanjeng Nabi niki muji dhateng Gusti Allah, terus Kanjeng Nabi niki cerita masalah Dajjal. Para sahabat benjing sadurunge dina kiamat niki termasuk tandane dina kiamat niki badhe muncul jenenge Dajjal. Dajjal niki benjing ngaku-ngaku pangeran. Tur piyambake niki gadah pangeran-pangeran. Nalikane muncul Dajjal niki benjing kathah umat Muhammad niki sing bodho kepencut, bodho kepitnah kali Dajjal.
Akhirnya terus dipenceritakan sak terusnya kaya ceritanya Dajjal. Terus Dajjal ini diceritakan kali sedaya Nabi. Memang sedaya Nabi ini kali Gusti Allah Ta'ala kengken cerita masalah Dajjal sing benjing badhe muncul menjelang dino kiamat. Milo Nabi Nuh niki nggih nyeritani bab Dajjal tenggene umate. Nabi Ibrahim nggih nyeritani Dajjal tenggene umate. Nabi Musa nggih nuturi bab Dajjal tenggene umate. Kados Kanjeng Nabi nuturi dhateng kita panjenengan sedaya ing babagan masalah Dajjal. Sasampune Kanjeng Nabi niki tutup oleh nyeritakaken bab Dajjal, akhire Kanjeng Nabi niki pesen dhateng kita panjenengan sedaya. Ala innallaha harrama 'alaikum dima'akum wa amwalakum ka hurmati yaumikum hadza fi syahrikum hadza. Para sahabat, aku pesen temen ya. Sampeyan kabeh niku antarané siji karo sijine kudu iso njogo aja sampai ngilekake getih. Mergo ngilekake getih ing antarané wong Islam niki hukumé haram. Sing nomor loro aku pesen ya marang panjenengan sedaya ing babagan njogo hak bandane wong liya. Aja sampai awake dhewe ngeten iki berbuat aniaya ing dalem masalah bondo. Aniaya ing dalem masalah bondo niku nggih ngabusi, brito, mundut, gosok, nyolong, sak pinunggalane. Nek dulmu penganiayan ing babakan ngilehake getih niku nggih paten pinaten, natoni sak pinunggalane. Mergo napa ngilehne getih mundut hake wong liya ing masalah bondo niki hukume haram. Temen yo niki pun tak sampeni lho marang sampean. Ala iling-iling hal balaktu he para sahabat temenan lho yo aku wis nyampeno lho yo marang sampean ing babakan njogo darahe wong liya karo njogo bandane wong liya. Akhire para sahabat sami matur qulu na'am. Nggih Kanjeng Nabi panjenengan sampun nyampaikan ngeten iki. Kula ngendika sapa Kanjeng Nabi, Allahumma du Allah ishad ishad muga-muga nekseni sira salasan kelawan kaping telu. Mergo kan syariat iku kan amanah saking Gusti Allah Ta'ala. Jadi kados iman dhateng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kewajiban ngelampai sholat, kewajiban ngelampai siam, jogo hak-hak wong liya ngeten iki sedaya kan syariat. Lah ngeten iki Kanjeng Nabi niki kali Gusti Allah Ta'ala diwajibno, diperintahno nyampeaken dhateng kita panjenengan sedaya. Mila Kanjeng Nabi piyambak nggih njaluk pasaksen sahabat, temen lho ya iki wis tak sampeno marang sampean seksenono. Wailakum kerusahan sira kabeh, awaihakum utawa tumipa kerusahan sira kabeh. Ungduru padha angen-angeno sira kabeh, latar jiwa aja bali sapa sira kabeh, bakti ing dalem sause ingsun, uparon kalih pira-pira wong kang kubur. Yadribu alih padha mateni utawa mukul sapa bakhum setengah sira kabeh rika babadin ing awak-awakan ing awak-awakan ingkang weneh. Rawang riwayatake hadis sapa Bukhari wa rawalan riwayatake sapa Muslim Imam Muslim bakdau ing setengah hadis. Hadis niki nudune napa to? Nudune bilih berbuat aniaya kepada orang lain niki temen diharamne dening syariat, sehingga Kanjeng Nabi mawon pesen temen dateng para sahabat, lan Kanjeng Nabi nyuwun pasekjen dateng para sahabat ing masalah harame penganiayan iki estu sampun dipun sampeaken dening Kanjeng Nabi dateng para sahabat. Wa ana Aisyah lan den riwayatake saking Aisyah radhiyallahu anha
anna Rasulullah setune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sapa Kanjeng Nabi man utawi sapane wong iku dolama nani ngoyo sapa man ida sibrin ing kira-kirane sakilan minal ardi saking bumi sapa wonge mundut utawa manyak utawa macul utawa ngelih patok sakilan saka bumine wong liya tuwi kau mongko bakal den kalungake apa kidasi brin bumi sing dipun pundhut iki minangka siksane benjing nalikane dina kiamat kali Gusti Allah Ta'ala ngantos bumi pitu jenengan bayangno nek jenengan iku ngerampas gadai dulure iki sak meter tapi ping 10 meter umpamane panjenengan ngeroyok tenggene tonggone niki sak meter terus diduduk ngantek bumi pitu niku kira-kira abote kaya nopo niki benjing dening Allah Subhanahu wa taala badhe dipun kalungaken dhateng tiyang ingkang rampas bandane tiyang niku. Niki nudune napa to? Nudune bilih ngrampas hak-hake wong liya ngeten iki benjing badhe dados siksa nalikane dina kiamat. Lah nek tiyang biyen-biyen to, para sahabat para ulama-ulama, para salafus saleh kali wong biyen-biyen ing babakan nyaten-nyaten iki wedi tur temenanan oleh gatekno. Tapi nek tiyang-tiyang sakniki niki masyaallah gitu. Mergo tiyang sakniki niki persaingan ekonomi niku kaya ngeten iki, persaingan oncor-oncoran keduwean niku sakniki kaya ngeten iki. Tur kebutuhan tiyang sakniki niki kaya ngeten iki katahe mergo sakniki kedah duwe HP, kedah duwe rena-rena kendaraan sak pinunggalane ngeten iki akhire tiyang sakniki niki sing katah niki pun boten peduli padahal nek diceritakno ngene kitab-kitab tasawuf nika yen wonten ulama sing ulama niki nalikane piyambake disambangi kali dulure akhirnya ditumbasaken ulam basan wis ditumbasaken ulam jak dahar bareng ngoten nek tiyang biyen iki kanggo ngicali ambune ulam iki kan digosok-gosok kali lemak akhirnya kali ulama niki krana piyambake mboten gadah lemak piyambake niku nyuwil lemahe tanggane. Lho kaya ngoten niku mawon tiyang iki oleh tobat iki 40 taun gak tetek. Saking khawatire benjing akibate tenggene dina kiamat. Lah nek sak iki niku masyaallah pun rebutan ya ta. Rebutan motong anggaran, rebutan piktif, rebutan wis mboten karo-karuan ya ta. Padahal nek tiyang sian niku kaya ngoten niku nanti dipenceritakan malih tiang biyen iku enten tiang sing piyambake niki nalikane dugi tenggene tanah Sam piyambake niku nyilih pulpen terus sak sampune niku piyambake mantuk tenggene daerahe padahal daerahe kan daerahe niku nek dugi Sam niku 100 mil dan iki katutan pulpeni koncone. Lho ngeten niku lho tiyang biyen iki pelaur. Piyambake niku balik malih krana mulihne pulpen. Enten malih cerita. Tiyang sien iki nalikane piyambake dahar-dahar ngoten ana slilit. Nalikane ana slilit iki terus mudil wite tanggane damel nglilahi slilit. Akhirnya nalikane mati rumah sani dino kiamat niki pun wujud terus piyambake niki
ngrepot niki sapi ngantos-ngantos boten iso mlebu swarga krana nate ngelilahi selilit sing mudhil wite tanggane. Padahal awake dhewe sakniki niku kondisine niku kaya ngeten iki ya to. Wis gak peduli ya to. Yang akhir zaman iki kaya ngeten iki. Mila wong-wong sakniki niki piye dungane ora patek mandi ya to. Mergo kakian barang haram. Ngantos-ngantos dipun critakaken nek teng kene kitab niku kok Abi Hanifah. Tapi enten sing nyritakaken niku kok Imam Syafi'i ya ta. Dadi teng napa Imam Syafi'i niki dados tiyang kok cerdase mboten karu-karuan, pintere mboten karu-karuan, dadi anak sing barokah. Tapi nek menurut siji kitab niku kok senes Imam Syafi'i tapi Abi Hanifah. Niku dipun aturaken krana saking wirakine bapake. Dadi saking wirakine bapake. Dadi bapake Imam Syafi'i niku mbiyen nalikane piyambake niki sik Joko. Senengane niki nek awan poso, nek bengi niki melek bengi. Ngati-ngati ngoten. Mergo As-Shalih Ibnu Shalih. Anak soleh niki kapan bapake soleh? Kenapa kok anak soleh bapake kudu soleh? Sing nomor siji nggih krana anak niki darah daginge wong tuwa. Darah daging niki nurun. Nek pake ireng, make ireng, anake apa iso kuning? Mesti ireng. Pake ndek, make ndek, anake ndek nomor dhuwur. Ndek. Mila awake dhewe niku nek kepengin duwe anak soleh, bapake kudu soleh dhisik. Mergo sing diarani nasab niku darah daging iki nurun. Bapake kencing manis, gula, mahe gula, niki 70% anake nek mboten ngati-ngati kan gula, kok genetik. Sing nomor loro teng napa tiang niki nek kepengin duwe anak soleh, bapake kalih mahe kudu soleh dhisik. Nggih mergo wateke anak niki terbentuk saking lingkungan terdekat. Sing mempengaruhi karakter anak, sing mempengaruhi wateke anak niki yang membentuk adalah milieu terdekat, orang terdekat. Padahal orang terdekat dari anak niku nggih bapake kalih ibuke. Mila nek bapake ndablek, mak ndablek niki nggih membentuk karakter anak. Mergo sing disawang bendino niku kan bapake karo make. Kan tenggene anak niku kan ada memori, ada file yang merekam. Lah sing direkam niku kan sing paling cedhak. Mila Kanjeng Nabi sebagai Rasulullah Sayyidul Mursalin kan nasabun tahsibul ula gitu. Nasabe Kanjeng Nabi niku kan sedaya sae. Mila awake dhewe ngeten iki nek kepengin duwe anak soleh, bapake kudu soleh dhisik. Sing nomor 3 nggih krana dongane niki. Dongane wong tuwa, utamane dongane ibu-ibu. Mila bapake Imam Syafi'i menurut siji riwayat bapake Imam Abi Hanifah nate kan salah sijine udan piyambake niku melampah-melampah teng pinggire lepen. Nah, nalikane piyambake melampah teng pinggire lepen niki, tenggene lepen niki enten tupak, enten apel sing kintir. Kan pun kintir tenggene lepen. Akhirnya dipun pundhut. Badane dipun pundhut, terus dipun dahar nalikane piyambake buka. Dan iki nek cara piyang biyen nggih to, nek cara tiyang biyen sing kintir tenggene kali niku lho dipun dahar. Niku piyambake niku sik angen-angen niki halal napa mboten. Akhire abai Imam Syafi'i niki badanipun dahar piyambake niki terus angen-angen. Lah ya to. Apel sing kintir tenggene kali iki mang halal apa ora? Kadung tak panen. Terus ngeten iki mengki dadine daging kaya napa? Padahal yang pun dari daging kan dagingnya daging haram.
Mila dipunaturaken panganan haram niku kan dampake kan sak pirang-pirang, sing nomor siji dagingnya daging haram. Sing nomor kali atine peteng. Sing nomor tiga nek digawe ibadah, energi niki kan dados sumber saking energi sing haram. Ngamali mboten diterima kali Gusti Allah. Nomor sekawan dungane gak dijabahi kali Gusti Allah. Akhire piyambak iki katenangan. Sejene kisape mbeting tengene dina kiamat piye? Badan ini ku kepikiran, mboten saged-saged ilmu mboten. Awake dhewe ngeten iki katutan sak pirang-pirang ngeten kan panggah angler mawon gitu. Nek cara tiyang biyen kan katutan barang titik niki pun krasa, mboten iso. Ati niki krasa. Akhire piyambake angen-angen. Sak sampune piyambake angen-angen terus piyambake wah niki kudu golek halale iki. Kudu golek halal. Wah, lha niki terus sing duwe apel niki sapa niki? Akhire wah iki kudu tak turut niki kali. Akhire diturut munggah. Dicocokno niki. Iki kan apa nenek wit apel mangklung tengene lepen ngetu wae dicocokno wae iki dudu iki. Terus enten malih ngoten kowe iki dudu iki. Akhire niki enten wit tiang sing tiang niki apele niki cocok kali apel sing ceblok tengene kali wae. Matur ngoten wae berarti niki sing gadah tiang niki. Berarti aku kudu sowan, aku kudu njaluk halal. Akhire piyambake esku sowan. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Mboten enten apa sampeyan niku sinten? Kula niki Ahmad, griya kula ngriku. Ene apa sampeyan ngriki? Nyuwun ngapunten ingkang kuwatah. Kula wingenane niku pas melampah pinggire lepen niki enten apel kentir. Hanyut terus kula bundut kula dahar. Badane niki niki kula terus angen-angen. Apel niki halal napa mboten, apel halal napa mboten niki bawa kula turut pinten-pinten kilo kula cocok-cocokno niku kok cocoke kali gadahi apel panjenengan niki. Mila kula nyuwun dipun halalaken. Sing di omah niki nggih angen-angen. Iki nek wong apike kaya ngeten, salehe kok kaya ngeten iki. Akhire diuji kali sing gadah griya niki. Aku gelem ngalalno apel sing mbok pangan mau sing kintir teng kali wau, tapi syaraté sampean kudu dadi kodamku, kudu buruh ning nggon aku kene suwene 2 taun. Ngeten niku nek awake dhewe kan rati halan ora patheken piye to nek awake dhewe. Nek tiyang niki mboten ya. Wong nggih astu nggih. Sing penting benjing sak badane kalih taun dipun halalaken nggih. Ya pokoke sampean ku gelem dadi buruhku kodam ning kene suwene 2 taun tanpa upah engko tak kalah nggih akhire estu. Bapak Imam Syafi'i menurut siji riwayat Bapak Imam Abu Hanifah niki piyambake niki dadi kodam teng ripune suwene 2 taun demi namung apel sing pun didahar niku lho kajenge dipun halalaken. Sak sampune genep 2 taun piyambake ngadep dateng niki sing gadah kebun niki. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Haji kula dados kodame panjenengan iki pun 2 taun. Kinten-kinten apel ingkang siyen kula dahar kita jenengan halalaken apa mboten nggih? Pun saged dipun halalaken. Akhire dawuh Pak Haji niki yoga wis tutup senajan wis tutup 2 taun tapi ana syarat maneh. Syaraté napa Pak Haji? Kudu gelem rapi karo anakku. Aku duwe anak wedok, anakku niku picek, dingklang nggih to, lumpuh. Terus tangane niki buntung, budhek. Nek sampeyan gelem ngrapi anakku sing picek, budhek, bisu, sikile niki lumpuh nembe tak halal. Lho ngeten niku lho piyambake nggih gitu. Piyambake niku nggih.
Akhirnya terus putrine niku dipun dalaken krana sing gadhah kebun niku enek wong kok saleh kaya ngene kan iman-iman yang mboten dipek mantu gitu ta. Enek wong kok saleh kaya ngene kan iman-iman mboten dipek mantu. Akhirnya astu niku terus basan anak ini kita tokno baik anak ini kita wayu meripati ini kita lolok-lolok kupingnya ini kita buatan budek sikil ini kita jejek yang baik kita kaget loh dan ini kok ngeten buatan purun kula tirose janji ini panjenengan sarate kerapi putri ini panjenengan sing budek sing picek sing buntung sikil lah kok putrane jenengan kok genep ayu kaya ngeten ini dawe sing gadah kebun ini sing tak maksud anak wana mripate picek iku anakku niku ora duwe HP. Anakku niku ora tau ndelok sing elek-elek. Sing tak maksud sikile buntung anakku niki pingitan gak tau metu. Sing tak maksud anakku budek niki ora tau ngrungokno maksiat. Sampeyan kudu gelem rapi anakku niki nek gak gelem gak halalno. Akhire dipun akati nikah terus rapi nggadah putra niki dadi imam. Jadi dados tiang sing hebat-hebat ngeten niku mergone tiange niki bodho wira-wira. Yelah lah nek cara Imam Ghazali niku to'amul mar'i dinul mar'i ala to'amihi ya ta. Agamane tindak tiang niku sesuai kali daharane. Tiang niku nek daharane halal ngibadahe jejeg. Tiang niki nek daharane halal imani jejak. Enten malih niku critane Nuh bin Maryam. Dadi sian niku enten tiyang sugih jenenge Nuh bin Maryam. Nuh bin Maryam iki gadah kebun kurma ombo. Lah Nuh bin Maryam niku gadah pinten-pinten kawula. Lah suwijine modal enten kawula didol. Akhirnya dipun tumbas kali Nuh bin Maryam. Kawula niki asmane Mubarok. Akhirnya kawula sing jeneng Mubarok niki kali Nuh bin Maryam dipun tugasi nenggo kebun kurma. Dipun damelaken omah-omahan teng tengahe kebun kurma. Kangge kerawat kurma nggih nyirami nggih. Ana penglanangno merga kurma niku kan koyo salah nika kedah dipun lanangaken katinge wohe kathah nggih nyirami nggih ngresiki sakinunggalane sak sampune kawula sing jeneng Mubarok niki tunggu kebun kurma suwene 6 wulan Nuh bin Maryam iki dugi tenggene kebun kurma niki terus Mubarok niku dipun timbali Mubarok nggih rene nggih aku pekno kurma sing paling legi ya akhire kalih Mubarok iki dipek ning kurma kurma ni sepet banget sampeyan iku lho tak kon pek ning kurma sing legi kok sepete kaya ngene golekno nek dipek ning malih niki kurma anyep banget mantun ngeten sampeyan iku lho tak kon mbene kurma sing paling apik sing legi kok anyepe kaya ngene. Pak golek ana. Digolek ne malih iki kurma niku malah kurma sing semu pahit niku. Akhire dipun dukani. Sampeyan iku lho Mubarok kok gak pinter-pinter. Tak kon ngupeni kurma 6 wulan iku lho sampeyan iku kok gak ngerti kurma sing apik. Akhirnya piyambak ini kematur nyun sewu juragan kula suwene 6 wulan iku nak jenengan perintahno ngupeni kurma lan tunggu kurma kula mboten nate jenengan perintah ngicipi kurma dadi kula nunggu kebun kurma suwene 6 wulan iki derek nate ngrasakno kurma nek awake dhewe kira-kira kengken tunggu kebun salak suwene 6 bulan ngoten kira-kira kunduh rasane kabeh gitu. Lan ingin Mubarok niku kaya ngoten niku. Akhire sampe dipun merdekakaken kalih Nuh bin Maryam terus duwe anak jenenge Abdullah bin Mubarok.
sing terkenal dadi wali kali wong alim niku Abdullah bin Mubarak. Niki krana bapak niki memang wira. Mila awake dhewe ngeten iki mboten gumun. Biyen niku kan enten nggih. Piyambake niki ya DPR. Dadi DPR, tapi anake niki dados wong alim-alim. Kata Mbayai Gozali Manan Krimpyang. Mbayai Gozali Manan Krimpyang ini kan DPR itu ya. DPR. Tapi putrami bisa jadi Gus Hamam, bisa jadi Mbah Wan. Krono nopo DPR dia. Jadi wirahi gitu. Enten Malaysia itu kepala KUA, tapi anak ini itu jadi wali. Mbayai Usman, Bayai Usman Mojo, Bayai Usman Kloso. Bayai Usman Kloso niki penghulu yang baik. Ngantos dalem Kloso niku kan dalem penghulu niku teng sandinge pondok. Tapi putrane Mbahji Usman niku jenenge kan Mbahji Usman. Putrane Mbahji Usman niku saged dadi Bayai Jazuli. Wong sing alim wali. Utune iso dadi Gusmi, iso dadi Yahya, Yahyid. Krono nggih kepala kapambien nggih ta. Kepala kapambien. Iki wong niku wirahi-wirahi ngoten. Lah sing sakniki niki kok mboten iso nggih ta. Mbah Yai Khalil Bisri niku kan dadi DPR niku kan pinten-pinten periode Mbah Yai Khalil Bisri. Dadi tengene putra-putra niku nggih sing alim-alim. Krono napa senajan piyambake niki kumpul kali anggaran, senajan piyambak ini kumpul kali arto sing kata, tapi piyambak ini tetep wirahi. Cara wong biyen iki mboten turun barang-barang sing mboten leres. Tur nalikane piyambake dadi ngoten-ngoten iku, piyambak ini sik tetep ibadahe iki istiqomah. Lah niki sakniki niki golek sing kaya ngeten-ngeten iki nggih pun angel. Cara sakniki enten nggih, bayian Imlir Boyo niku DPR RI. Niku tapi nek malam Setu kali malam Minggu niki piyambake tetep mulang teng ngene Madrasah Lir Boyo. Dadi kapan Jumat sonten ngeten wangsul. Mengki Senin injing piyambake balik malih. Tur piyambake niku gadah supir, sing supir niku intine niku dijak jamaah salat. Kajinge dadi supire niku seneng mergo dijak jamaah salat terus. Jadi oleh duit supir niki krono sing baku niku dijak jamaah sholat niki. Tur piyambake niki seminggu niku nggih ngaos, dadi enggak ada pengajian tiap Setu kali tiap Minggu. Nek malam Setu kali malam Minggu tetep mucal. Niku jenenge tiang-tiang sing tetep istiqomah gitu. Walladzina qalu amanna summa istaqamu tatanazzal alaihimul maraikah laqawun alaihim walahum ya tiang-tiang sing iman dhateng Gusti Allah tur iman niki istiqomah iman sing istiqomah niku terus pundi moh barang moh rizki-rizki sing haram boten turun piyambake kanggonan hak-hak adami gadai tiang itu. Lah ngeten iki kan lah ampriye awake dhewe iso ngeten iki dos pundi gitu. Ampriye awake dhewe iso wirai ngeten iki dos pundi? Nomor 1 imane kiat. Mergo la yasriku sariku fina yasriku wa mukminun. Dawuh Kanjeng Nabi niki wong niki kapan badine nyolong kok piyambake kelingan Gusti Allah mboten sida nyolong. Jadi layas rizani kinayas iwawam minun walayas robu sariku kinayas robu wawam minun walayas ribu sariku kinayas robu wawam minun. Tiang sing badir zino nalikani badir zino kok kelingan Gusti Allah mesti boten bakal zino. Tiang sing badir minum-minuman keras kok nalikani piyambai badir minum niki kelingan Gusti Allah mesti piyambai boten minum. Tiang sing piyambai badhe nyolong kok nalikane badhe nyolong niku kelingan Gusti Allah mesti mboten badhe nyolong. Dadi sing nomor 1 ampri awake dhewe iso wirahi iki imane sing kuat. Lah ampri awake dhewe imane kuat sing kathah dipire dhateng Gusti Allah, sing kathah tobaté dhateng Allah Subhanahu wa taala. Kok tiyang kapan imane kuat kan gadah murakabah. Murakabah niku gadah rumangsa
nek piyambak niku senantiasa diawasi kali Gusti. Yang niki kapan imane kuat, gampang kelingan kali Gusti Allah, piyambake bakal gadah sifat muraqabah. Muraqabah niku rumangsa nginjen-nginjene Gusti Allah utawa rumangsa diawasi kali Allah Subhanahu wa taala. Mila awake dhewe sing urip tengene zaman akhir ngeten iki sing koyok ngeten iki fitnah zaman, awake dhewe iki kudu tetep giat aja sampe kegudha kali godaan-godaan sing koyo ngeten. Sing nomer loro amri awake dhewe kuat wirai sederhana. Gitu, sederhana. Cara Imam Ghazali niku sederhana. Al-muqsit apa fil istifil isodiyah fil mal. Mergo tiyang niku kapan sederhana pemasukane niki cukup. Jadi guru kok piyambake sederhana, gajine cukup. Jadi DPR kok piyambake sederhana, gajine cukup. Jadi petani kok piyambake sederhana, gajine cukup. Jadi pedagang kok piyambake sederhana, penghasilan ini cukup. Dan wis penghasilan ini cukup, mboten nyawuk barang-barang sing sifate niki. Jadi sing nomer loro ampri awake dhewe niki saged wirahi, saged jaga. Soko hak-hak itu yang itu ngeten iki sederhana. Sing nomor tiga nggih eling dhateng akibat. Eling dhateng akibat-akibat ingkang dipun timbal, ingkang dipun timbulaken nalikane awake dhewe nyawuk gadhah tiyang niku. Ngantos Imam Ghazali niku ngaturaken ngeten, tiyang niku nek panganane barang haram, akibate kata awaluhu qasawatul qalbi wa akhiruhu saqawa. Jadi tiang niki nek mangan barang haram niki akibatnya niki kuatah paling banten ajnaha sing paling enteng piyambak niku qaswatul qalb. Atine tertutup saka hidayah. Atine atos mboten iso nrimo pitutur, mboten ate getun tenggene dosa, mboten ate kepingin tenggene ibadah. Sing paling berat ya toh, sing paling berat as-sakawah suul khotimah. Kan kadang niku critani tiang-tiang sing krana hak-hak adami akhire suul khotimah. Dadi nek cara Imam Ghazali niki sangat-sangat niki awake dhewe ngeten iki kedah ngatos-ngatos mergo hak-hak adami ngeten iki akibate niku kathah adnaha qasmatul qalbi paling enteng piyambak niki atose ati, padahal atose ati tok niki pun akibat sing fatal gitu. Yang ini atas hati ini kan ada sebuah hidayah buatan ison terima pitutur, buatan kelingan mati sakin galani wa akhiruha, terus akibat yang paling fatal niki as-sakawah ciloko, nek pun ciloko niki mata ala kubri kadang-kadang sakit nuhakan mati suhul khotimah pun Wa'an Abi Musa lan den riwayatake saking Abi Musa radhiyallahu an. Kala ngendika sapa Abi Musa, kala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah situne Allah iku layumli yakti nyranteake sapa Allah lidzalimi marik siksane wong kang nganiaya. Tiang yang orang yang berbuat aniaya niki biasane kali Gusti Allah Taala niki mboten ndang dipun paringi katerapan. Mboten ndang dipun paringi siksa. Biasane niku dibarno liyen. Ginteni tobaté lah. Tapi wong sing berbuat aniaya niku nek kadung siksane Gusti Allah temurun niku pun mboten kena ditulungi. Loro nggih, loro niki nek krana hak adami niki biasane gak kena ditambani punan. Kados tiyang-tiyang sing niku lho sing kenging napa niku akibat dari hak adami niki mboten kenging ditambani nek mboten njaluk ngapura tenggene sing dianiaya. Ngantos nek tenggene kitab Irsadul Ibad iku lha enten cerita. Dadi sian iki enten tentara. Biasa atau tentara niki biasanya kan otoriter. Berbab yang mbak Iruso tur gadah senjata. Lah tentara niki suwijine wekdal
piyambake niki melampah-melampah teng pinggire laut. Nalikane piyambake melampah-melampah teng pinggir laut niku enten tiyang nelayan sing golek iwak. Lah nelayan iki nalikane golek iwak iki badhe damel lawuh piyambak tengene keluargane ket istimau niku gak oleh-oleh. Akhire piyambake niku pikantuk ulam sing rada gedhi. Lah ulam niki badhe dipun tumbas kali tentara niki mboten pareng. Dipun tumbas larang nggih mboten pareng. Mereka memang garwani kali putrane arep-arep niki damel lawuh piyambak teng griya. Lah krana piyambake tentara akhirnya dirampas. Nelayan niki dipun saduk, dipun aniaya, terus ulame niki dipun royok. Akhirnya kali tentara niku dipun beto wangsul. Tentara niki perbuatan ngeten niki pun bolak-balik. Basan duking griya, ngeten basan duking griya nalika mbetheti ulam niki kenging asta. Rine niki kenging asta. Basan kenging asta niku infeksi, infeksi niki tambah-tambah mboten kenging. Niki jenenge dosa hak adami. Dosa hak adami niki nek dados penyakit mboten saged dipun tambani. Dipun tambani mboten saged akhire dipun potong drijine. Nalikane drijine iku dipun potong terus manggah infeksi malih dipun potong ngantos gelugel. Tetep infeksi dipun potong ngantos siku. Tetep infeksi malih dipun potong ngantos pundak. Saksampune terus meremen iki terus piyambake iki sowan dhateng kiai. Saksampune sowan dhateng kiai, kiai niki ngerti. Biasane lara niki nek gak kenek ditambani niki biasane duwe salah karo wong liya. Mergo nek penyakit-penyakit biasa niki nek ditambani kenek. Tapi nek hak adami niki biasane ditambani mboten kenek. Akhire estu dipun tangleti kali kiai niki panjenengan iki duwe salah karo wong liya. Niki kawitane penyakit panjenengan iki krana panjenengan duwe salah karo wong liya jenengan angen-angen. Akhirnya itu, wong nggih iki pian kula masalah iki ngeroyok ulame nelayan. Krana nelayan iki nalikane kula tumbas ulame iki mboten pareng. Akhire nelayan iki kula saduki terus ulame iki kula royok kula beto mantuk. Iki mboten iso niki sampean golek dokter ning pundi mawon mboten iso ditambani niki kecuali panjenengan njaluk kalah. Akhirnya estu niki tentara niki budal malih ngene pinggire segara niku terus piyambake niki bungok-bungok sapa ya biyen sing tau tak royok iwake aku njaluk ngapura sapa ya biyen sing tau tak niki mubeng padosi tiyang niki bae omahe niku kecedhek laut niku terus akhirnya dipun kuruki dipun sewangi terus njaluk ngapura basan pun dipun ngapunten terus di tengriki dipun aturaken dening Kanjeng Nabi innallaha yumlil dzalimi. Gusti Allah taala niki nyerantekno nyiksa marang wong-wong sing nganiaya fa idza aqudzah tapi nalikane tatrapane Gusti Allah niki teko lam yuflidhu boten iso ditulungi niku. Lam yuflidhu ora ngeculake sapa Allah sumakara wa kadzalika ahdu rabbika idza aqdzal qura wa ya dzalima inna ahdau alim sadid ceritane tengene kaum-kaum yen sing piyambake ngani ngoyo tengene nabine sing piyambake ngani ngoyo mateni nabine sing piyambake akhire nek pun azab Gusti Allah taala temurun niki pun boten saged dipun tulung kecuali jaluk ngampura tengene tiyang sing pun hak. Mila awake dhewe ngeten iki ing babagan zulmu ing babagan penganiayan dateng hak-hak adami awake dhewe ngeten iki sing ngatos na Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Allahumma arzuqna 'ilman nafi'an wa 'ilman barakah. Allahumma anfa'na ma 'allamtana wa 'alimna bima yanfa'una. Allahumma arzuqna 'ilman dhahiran
ilmi bi barakati ta'limil ilmi bi barakati majlisil ilmi bi barakatil muta'allimin bi barakatil mu'allimin bi barakati majlisin hadza majlisil ilmi bi barakatil khidmah lil muta'allimin wal ilmi ya Allah ighfir lana wa la maghfir lana alama tub alaina wa majalna wa auladana dzurriyyatana talamidina min ahlil ilmi min ahli nasril ilmi min ulama'ikal amilin min ibadikal sholihin min ahlil ilmi min ahlil khair ya Allah ikhdi hajatina hasil maqasidana yasir lana kula umurina kula masjidina tawil umurina alamma jubna sifat wa siha wal afa wal afya wal afa alamma jubna awlatan abrura alamma jubna zurriyatan tayyibah alamma jubna al-barukah sumal barukah bikul umurina bikul hajatina alamma barik lana fil maut bima batal maut alamma jubna husnat khatimah alamma jana min ahli jannah rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu ala sayyidina muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin bisiri wa bi asrari al-fatihah.